dan musik Tarling Indramayu Jawa Barat Indonesia. Hey, asik. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Gremincing guyu dan semar-semar putih pengasian. Teka welas, teka asih, teka hidup, teka madep isun, teka digeguyu isun balik ditangis. Apeles wong dempet sedulur yang rambut agak panjang barir yang pokoknya mam. Apeles wong dempet. Bagi rengan tone ganteng, buktine ake si demen, ake wadung pada kedalan, sebab kita duwe semar putih. Aji Boni, Wong Libir. Aji Boni, Wong Libir, Wong Libir, Wong Libir, Aji Boni. Ya, ya, ya. Sini bapak tua, besok kelamon kita dewasa. Anggo emak tua tuh si lancang, si moyo kirean pasti kedan. Hey, asik. Apeles, Wong Jumpet. Aji Boni Wong Libir, Aji Boni Wong Libir, Wong Libir, Wong Libir, Aji Boni. Kian. Oh, sedulur nagrak sing we Beijing, Wong nagrak sing we Beijing, Wong nagrak sing we Beijing, Wong nagrak sing we Beijing. Hey, asik. Si dempet bergoyang bersama Nirwana Mandala Sakti yang musik tarle. Jalok moyok karani suka wong ire, bokatan moyok bokat besuk ala pare. Hey, asik. Ah, pian. Bos dawen. Ajalok ece karani kita wong lara. Priwati kita duwe raja de sama wadone sing tahan bagian desa kato negaran sama wadone sing beli kejanan sebab kita duwe semar putih pengasian warisan sing bapak tua besok lamun ala sing mina kanggo ngembat wadone sing Bos gaben, majikan, bos gaben, wong nagrak sing duwe Beijing, ala peles, wong dempet, ya, sedulur kabeh, sing duwe Beijing, wong nagrak sing duwe Beijing, wong nagrak sing duwe Beijing, wong nagrak sing duwe Beijing, wong nagrak, hey, asik, ala peles, nok amel, sing duwe warung tuang, nok amel. Jalok moyok arani suka wong ire bokatan moyok bokat besuk ala pare. Hey, Anggrus Lani sedulur ya. Ajalok nginan arani kita wong blesan pati wedi kreang duwe raja kemat wong cantik sawah sapa wadone sing tahan bagen ireng katone karang sapa wadone sing beli kejangan sebab kita duwe semar putih pengasian bagen ireng
Aji Boni wong pikir, Aji Boni wong pikir. Warisan sing bapak tua, besok lamun ana sinina. Anggo matu-matu sing lancar, sing moyo kita pasti keda.